Sarapan guys, sarapan roti. Tak ngemplok roti kok. Santu. Untuk kudu rumba-rumbu guys. Untuk kudu pilek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini persiapan tandur ning desa Mbulaan guys. Ngene ponakane Pak Su, ngene ponakane dhisik nggih. Sawah iki nang desa Mbulaan ngono. Untuk roti. Nggo tas cilik apa tas punggung ku ya. Nek tas punggung kan nek tak nggo banyu barang. Nah, nek esuk kan yo saunduran rong unduran yo kudu ngombe, Mas. Nek Mbak Tin urung teko kaya ngenteni gak ketelak. Botol cilik iki nggo persiapan nek saurunge sing duwe sawah terus. Iki ning nggone ini galon cilik enak galon. Mineral dicangking iki. Pijak tak entakno. Nendi? Tim pasang. Galon di ini lho sisa ndate tak gawane. Ora wis. Ampun iki ya guys, jeruk iki kadang rasa durian rasa apa ngono lho. Aku iki gak pada seneng. Rasa apa iki? Rasa susu vanila. Wis do persiapane. Wis ngono ya guys. Engko ning kono dilanjutne videone. Pokoke sepurane sing akeh. Videone ya wis ning sawah wis ngono kuwi ae. Ndek iki sedina iki mudhun ping 3 ping 4. Sampai setengah 6 sore disihi agak balik. Anak sekolah nang sekolah. Kak delok kok iku. Alhamdulillah guys, setengah 9 untuk sak kedok. Iki sawahe anak Yungsi lho. Mbake Pak Agus. Mbulaan. Waduh tenan, ape mam iki ra kolu perkara enek kandang pitik ning kene iki. Walah esuk mah yo ngambune paling disemproti nggone. Walah mak eko wetenge lesu ki ra do. Lah mos sarapan kene he. Aku dhisik lah Mbak Tin. Ya. Aku tak sarapan nang omah ngono ndengro ragur ini lah segane. Ya kae wis digawa rono tek. Engko rek digawa kabeh banyune Mbak Tin. Kok tengenge iki mau? Aku lisane rodan. Panas mbok kelantang ning kene, Mam. Es. Nimbal neh iki dhisik melok apa ora ya, guys. Sikilku kandhane jan tenan. Bleweh kabeh nyuwunengen larane ra umum. Bleweh rasane pereh kita andiplas iki sampai andiplas iki sampai koyo ngene iki lho. Kena banyu iki ngantek kewer kok ngene. Yo. Wis ra. Pokro mbah kanggo pirang menit andiplas entek. Kecer kabeh. Kena cangkang keong. Puluh ditukokno sepatu ae wis ra minus blas. Malah ra iso mundur ora kaya sikil asli. Ndek iki desa iki tiba iki nggeblak ngono guys, tiba njungok. Lah piye sikil tak jabut gak kena rek. Sikil tak jabut gak kena. Terus tiba mak mblek. Cekangkang ngono terus ditangekno karo batur-batur kuwi. Terus apa sepatuku tak cuwoplok. Untung aku pakai rangkepan. Kuwi cekak pendek. Sak dengkul ngono. Terus entuk sak kedok. Untungnya kok cedak omah. Entuk sak kedok celanaku tak ulehno.
Terus aku ganti celana. Pak Su tak suweneni wis sok ben wis rasah ditukok-tukok nang ngene iki lah malah guak-guak dhuwit ora nek gunane aku ngono. Iya penak nek dienggo ning garing-garingan ngono iki lho guys, maksudnya kok ning Tegalan Icir, Ngabuk ngono iki ya mungkine ya penak. Tapi nek dienggo metel-metel nek kanggoku lah wis blas gedhi blas ora nek. Gathuke blas, aku gewetun setengah mati. Larang-larang tak tuku. Ora kena dienggo. Dienggo metel-metel iki jan ra gathuk babar pisan. Anak kerane kok. Anak kerane ngene Pak kuwi. Hah? Lho, lah mae kok mas aku ijuk mane kono. Gak. Mas aku ijuk kowe mangane kono. Gak. Wes tekan ratan gede. Yo. Alhamdulillah guys, sarapane digawa mulih. Ning kono wis gak selera belah ning kono. Perkara kandang pitik. Agak cekeling kene. Kono. Lah, sing penting tak ana aja nutupi kene. Kamerane ning pojokan kiwa ku lho. Gawe ayam karo telur. Mangan kok disute. Aku udah beli duit, nambah durasi sih. Karo mlaku mah ya ora iso penyuntik. Nganu. Tomo. Nek kaya dulurku iki jere ngono nang kono. Nek ora arep nek gak yo penasaran. Kaya dulurku iki. Kaya begini. Kok nyekeli HP kok antenge ra majat. Anteng rawani obah. Sikile mamak suwuk sik damono sik. Piye? Kiyong. Kaki kiyonge. Kiyonge sak mbak-mbak. Lah yo, piye kok kiyonge sak mbak-mbak? Lah, mang jere Pani anu bojone Pani karo Tri barang do melok kok. Diomongi ndik iki. Ya ya lha iki sikilku malah kena keyong ora iso mlaku ki aku. Ndingi ngempet ki mang iso. Ki aku wis ngumpet tok. Gak iki wis leren wis ora betah rek Mas. Aboh. Lah tak nggo mlaku ning ngene iki loro nang kecokrok damen-damen malah aku kudu nangis aku ning kono. Iki berarti wis gak menerima job. Lho, sesuk ijek ya leren. Gak melok lha piye? Kalah geblak dibonjungok aku. Lah wong ngene lho Mas, ya pulau bledhe tak jebot gak kena. Lah wong aku lho mbok sing ngisor ngenol. Mbok ge story lho, ya elah wong iki kok genjrete 200 Iya, genjret ning daratan. Dibatek kok angel. Walah nemen ki lho nemen iki lho sing gierek sam. Kuwi iki kene amu ki mbok ning datar, Dik. Iya, nggo icir, nggo apa ngono kuwi ya. Batin kuwi. Iki gaget iki lho, Mak. Ning sikil laman resik ngono Mas. Kowe pene ndi, Mbah?
Pengen ndi iki? Sulam. Lho gak langsung kok gua nganu. Heeh. Lah kok pegel nyulami mbok sulami anyar lah kalau digegesi terus. Wong isih ndawet Mbah Saya. Diomongi nggone Rantini sing tak tanduri iki mah langsung diguwaki kabeh, disemprot langsung. Oke aku. Gak obat orong-orong. Nek gak ngono pegel sulam. Lha apa? Keong. Kudune ya obat keong Mbah kuwi. Piro disemprot Mbah Ame? Gak 5. Bagus wis tukokno. Termasuk gareng nggone jono kuwi lho sing Kuwi wah kok nek nang genteni tak kon genteni Mas. Wong Pak Suwe gegete mbayane aku. Batenku Kayak budal ki gendhiye ya walah mandes aku. Kowe story kan sebenarnya tak komani jajal lah sesuk nek Blak masang. Nek rangel jabut gak sida ben batu ben. Jabut sikil gak kena kene gak kena walah tiba cuma ngek. Cuweteh tok kene iki Mbah Mas Sam. Dijine dak omah. Kuwi terus pathokku tak coplok ki purno sakmene wong kak rangkepan tok. Kuwi kudune ning Baon. Sing lek kumpul ki ngene. Wes yu nganu gratis iki enek pemandangan gratis ngono. Piye ngono lah mboya wis karepem aku untuk sak kedhok ngene ndut aku mulih mek celana, Mbak. Kuwi nek tinggo ijin nggoso gathong. Memang iki nganggo celana but. Alah kuwi lho ning online nak enek. Jono keong ya. Iya, kuwi malah geblak ora iso tindak aku Mas Amangkur nol ngisor kita dijabut ora kena lho, Mbak. Aku tiba njungok. Wong iki lek story 200.000 guys, monggo setengah tuku barengan. Kuwi lho sing gierek ngakon walah. Kowe mantep nek didutan nek kena wis jabut. Ngene nanti ini bulaan. Oh kok lah ning kono ki andeng nang pitik Mbah. Jenenge walah esuk-esuk kan diresiki ambune sego tak gumulih nang sarapan wetin iki lho. Mas Sam ngono kok teh mbok gorono rene tin aku ngono. Lah ning kono ora kulo mangan lho. Wah, ambune walah yo. Iki lho sikilku ki abuh kena ngono. Iya keong. Lah tak andi plas ngiwon ngenteng ilang ape sing kene ilang. Mbah Saya sesuk ya. Sesuk wong sikilku ora kena mlaku wek. Mantep. Ya ben ton mbek Maeko mbah goleken batur sapa ngene. Aku ta iya lho jane yo oke iki nimbal Mbah Awat Mbah jane. Tapi sikilku koyo ngene rek. Kok bukan tandur? Aku nas dina rong dina Ya tandur mah. pegel. Alah, mbah ya kon leren. Saya aku nek Jane ya oke ae jane. Lah sikile ngene. Arep magrib lagi. Iya, rong dina Mas. kedoanan kae. Kaya geluduk denduk kaya jekne sawah lho. Jane cara sikilku gak ngene yo walah. Alhamdulillah oke. Mantep, guys. Ya wis pegel kok kono lho gone Rantini yo. Lah, Ora kena keong. lah ngono mblewe aku ora metel-metel emang ndaut terus menak tenguk-tenguk ngene. Lah nek tandur kok nek bonggol damen ki Mbah. Piye turah kuwi? Anu kas alah keter ora krasa. Aku tahu kaos kaki kadrok lho tak nggo sakmene. Tandir ning kene waris ki ilang sak sisih ora krasa. Sam. Iki engko nek kota piye? Engko tak sing sak dhuwur pupu ngene. Kuwi sing anu kuwi sing karet tipis kaya selop kuwi. Mbah. Ngono lah nek kecokrok Mbah jenenge molo mblewe lho. Kena damen, kena anu alah. Kandhane aku Selop enek kuwi. aku sampai mbrabak mbrebes mili lho Kalau Sam. seperti terang. Sing dudone Pak Su berarti. Iki lho sing geger Mas Sam nukokno. Ora teko-teko sik arek. Alah, mbah. Masane yo pinu ngene. Ate kowe halah iki tuku ngene nek Aku wis. kok mantep batinku. Untuk kunjengking rong dina kuwi 200. Ya guys, sing tuku guys. Tak suweneni. Ayo guys sing tuku guys. Lho kuwi apa ndek keranjang kuning sing tuku ke aku ngono. Nyawange kok. Oh alah. Iki guys penal. Tandure Pak Su iki wis mulai di umur 14 hari guys. Umur 14 hari. Ini dulu igaleng nek sore apa esok nih. Nek bocor dadine sat. Oh.
sing bocor besok sak agung. Samping iki wae ponane Pak Sugis. Sampai sing rendengan traktor. Seperti londo akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Colok. Kasih bola cara apa piye iki sate. Ini bulon. Iki bar ngerabu guys iki. Umur 5 hari langsung ngabuk. Baterai urung ngabuk, pas wis ngabuk dhewe guys. Soale yo wali anake engko wektune sak. Longgar. Nek gak iso longgar kenapa? Sini ra bocor guys. Tapi kok marai panase pol. Yes. Duh. Kena nganu guys kiong. Sambuk sakit. Burung do mana guys. Bisa arang-arang pakai 14 dino ya. Iki sing kae guys berambang kae sing tandur berambang kae wis panen. Wis mulai diladoni neh. Lemai ireng hitam. Insyaallah akeh barendengan. Tapi ngene Pak Sugi pertama guys. Ya mana guys kok dilanjutnya. Alhamdulillah cek diparingi udan ya guys. Tapi sing seneng ki sing arep do rendengan nandur pari ku seneng. Tapi bagi anak-anak, bagi mas youtuber Lalimantan TV unduh-unduh jagung ini ki yo susah guys. Dalane mergo jembrut diparingi udan terus, jalukane yo terang dhisik. Tapi sing bagi para petani sing nandur pari jaluke yo udan. Tuwures guys gimana angin saurung udan ki angin sampai fibre deseh kamar mandi ku ilang sampai melebat boh nindi parae jan anginnya bianter kok tuwures udane.
Dek, melenek tisu ning njaba ki mau apa, Din? Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim.